ada bintang yang jarang tampil di panggung wayang. Sopo? Piyayi Tulungagung Bukesi. Duh. Sopo? Piyayi Ngunut Tulungagung sesuai dengan KTP-nya bernama Silvi Kumala Kuntadi. Nah, ya. Sing-den nyapa to? Modele ndukung modele. Eleng, Pak stop intermezzo. Apa? Eleng, anakmu sing saka pondok ngabar Brahma teko lho ya. Astagfirullahaladzim, astagfirullah, subhanallah. Nyun ngapunten, ning ngene iki kebutuhan panggung lho Bu Kesi. Lah aku ra guyon karo sinden, penontonnya do kecewa ngono. Iya. Nggih napa mboten, Pak? Guyon mboten apa-apa nggih. Tenanan ya ora apa-apa. Oke. Yen ngono ada pantun buatmu. Apa? Ana cuyu mlaku ning ratan. Mbak Silvi ayu dalange kelametan. Neng ratan karo nggawa bata. Klametan pancen iya. Saut kula saut. Lara boyo turu ning dipan. Mas Yoyo lanjutkan. Wah iya. Ah iya, wi melu-melu wi lho, melu dadi baygon arepe. Ayo. Lah niki nembe salaman sakniki. Lah lek salaman ngeten, Mbak. Supaya awake dhewe nggedhekke rasa syukur dumateng Gusti Allah nggih. Niki lak cobi ningali astane. Nah niki to, niki ngeten. Niki drijine kabeh pinten? Gangsal. Gangsal nggih. Kenapa karo Gusti Allah driji iki digawe pisah-pisah kok ora dadi siji ngeten? Duka pripun niku, Pak? Mang ngeten jawi. Ngeten. Ngeten. Pamriyen apa? Men niki ini akhirnya iso ngene. Guyone ngono. Aduh, bar iki kudu wudu aku. Pripun? Niki Ngeten. dirijine lak 5. Ngeten. Ya 5 to. Nggih. Men iso nggih Supaya salaman. bisa. Lah, lek salaman iki lan begar ngeten. Nggih. Nuduhke iki keagungane Gusti, Nggih. pamunta iki pisah-pisah ngono. Terus akhirnya iki dadi lan ngene. Ngene. Nah, Gayane padu nisir nyekel lho, Pak. ora tak umbah 7 dina. Bu Kesi, Pak Yoyo, ya Allah, suatu kebanggaan saya bisa hadir di sini. Derekne Pak Yoyo di acara wayang kidulan Gebyar Budaya Mataraman. Leres Nggih. Terima kasih banyak buat tentunya apa ya, Pak Bupati. Tadi sudah pulang kok, tapi tadi sudah ketemu sama saya, alhamdulillah. Nggih to. Nggih. Alhamdulillah. Terima kasih banyak buat Pemkab Ponorogo tentunya. Pariwisata Provinsi Ponorogo. Nggih. Jawa Timur. Nggih. Iya ngono. Nggih. Lah Ponorogo kan Jawa Timur tuh. Nggih. Ketoke sampean lek omong kok salah-salah apa grogi karo aku Pak, ketoke. ya Allah, Pak. Nggih. Grogi sumpah kula. Alah, ora Niki apa-apa. Kepanggih malih kali jenengan. Oh nggih, syukur. Nggih. Yang kedua kali nggih, Bu. Nggih. Kangen lho Pak kula. Kangen. Awakmu muni kangen jariku langsung teles ngono. Kula niku nggih kangen kalian jenengan ning apa daya to, Mbak. Kula isone mung nonton teng YouTube, jenengan yen pentas teng pundi-pundi kula tingali. Kula anggere jenengan niku pamane nembang tambal ban niku. Aku iki tukang tambal ban. Kula lagi menghayati kali Bu Kesi HP-ne langsung saut. Delok apa? Tenan Ayo to, ndi Pak? karo aku? Ayo kowe ngono. ngoten. Nggih, ngoten niku. Saya tuh Bu jenengan cemburu to Bu kali kula. Ora Dek Silvi. Pripun? Jujur wae yen ngene lho, Dek. Pak Cahya Kuntadi ku memang idolane ku sampean. Nggih. Dadi api-apike wong wedok ya. Ya, api-apike wong wedok iku ngendikane Pak Cahya, lamun to sing lanang kuwi oleh seneng karo wong wedok liya ning bojone ku ya merestui. Kuwi api-apike wong wedok, Dek. Ora enek sing kaya Bu Kesi. Kayak ngono lho Pak, luar biasa. Sik, tepuk tangan apa nduane? Padha ndikok. Mendukung iki mau Pak Cahya karo Mbak Silvi. Iya. Ora sampean lek ngendika piye Bu Kesi mau sayang, piye sayang? Alah wis ngono sama saya. Aku kula biasa nyeluk bojo sayang. Raden Janaka nika teng wayang kan
figur tokoh sing ganteng, santosa lahir batin, sekti mandraguna, ning ngendi-endi diedani wong wedok. Lah, Dewi Wara Sembadra niku ibaratnya nggih kula. Dadi suatu kebanggaan kalau seorang Sukesi atau Dewi Wara Sembadra iku iso ngrabekne bojone karo wong wedok sing ayu jenenge Silvi Kumalasari. Ketoke omongane ngono kuwi kaya ikhlas-ikhlasan ning atine panas itu. Ya Allah. Guyon. Guyon opak tabunge? Hah? Tapi namung guyon. Nah, kula manut guyon kenek tenanan ya oke. Ya Allah. Mbak Estu jenengan wes dan Dek Silvi, Dalem. wis ben seneng atine. Awake dhewe nyeneng-nyenengke Pak Yoyo, etok-etokan wae ya. Wis diseneng-senengke ben dawa umure ngono. Amin. Ben semangat lek ndalang ben semangat. Iya. Nggih, ngaten nggih Pak nggih. nggih kudu dawa umure mergo liyane rene sing dawa ya. Silakan menyapa warga masyarakat Ponorogo Sumarata dilenggahi kali Mbayatno barang menika sesepuh dalang. Nggih, saderengipun kula aturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kagem masyarakat Ponorogo, tentunya warga Sumarata, terima kasih banyak sampun hadir ningali wayang kulit. Mpun kondur sampai tutuk lho nggih Pak nggih. Pak Bu, ki dalange jan jos. Sinden-sindene nggih jos. Nggih. Wis mugi-mugi sedaya mawon ingkang sami rawuh dhateng mriki pinaringan seger kawarasan, panjang umure. Napa ingkang dados gagayuhanipun panjenengan sedaya saged kasembadan Pak Bu nggih. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ya. Sik nggih pemanasan sik. Mas Dar, coba tintingane Mas Dar. Ayo. Pelok 6. Ayo, ya. Ayo, mumpung sing ngentir nguyuh. Ayo. Dawuh. Lek aku ngapalne 7 dina iki wisan. Saestu niku. Kula sakjeke dadi dalang ora tau duet kali sinden nembang niki. Nggih, spesial kagem panjenengan kula tembangke. Alhamdulillah, sembah nuwun nggih Pak nggih. Alah sami-sami. Sik to ya Allah. Kok eneng ya wong lanang kaya ngono. Ning ngarepe bojone ngrayu wong wedok liya kok eneng lho, kok tega masyaallah. Biyen ketok apa, saiki ketok apa bapakmu ya Allah delok anakku sing saka pondok. Ayo, lek Brahma genah ka pondok saka ngabar Ponorogo ning pancen aku ki elek-elek ya ka pondok ning pondok Ramadan dadi. Nggih mung sesasi. Posonan to. Posonan. Lah sakniki jenengan kula bebas nih Mbak Silvi. Wau sore lek pun rawuh mriki. Sampun. Nggih. Kok Terus- mung delok to wau? Lah, kula bagi pokok amrih ndang cethuke jenengan ngoten lho niki monggo. Oh, dadi wau sore kula dereng mriki lek nembang mboten pati semangat ngoten nggih. Nggih. Sakniki semangat nggih. Kula padosi jenengan kok dereng minggah-minggah ngoten Ah, wis. nggih. Tak ndang alih sik engko ben ndang. Kula ajeng minggah pripun tangan kula diborgol kali Bu Kesi. Tapi tenang mawon Mbak Silvi niki bukesipun kula jujer. Ten panggung niki mboten apa bukesi niki pun los pokoknya. Los, nggih. Kalau di panggung Pak Yoyo milik umum. Kalau di rumah kabungane bukesi. Nggih. Los. Umpama jenengan iki badhe roman mesra nyanyi karo Pak Yoyo los. Kula bujer niki Niki bukesi. malah nek kompore ning kene to, Nggih, Pak. sik ning omongane Mbak Lucy ra penak. Kok iso aku milik umum padake WC apa piye aku iso. Tegese jenengan milik penonton. Oh, gitu. nggih, leres nggih. Alah kok iso-isone. Sak pola-polahe sak obah-obahe genape. Ayo. Carane ngene iki. Nah, ya. Ayo. Os. Tulung aku. Ayo. Laku, Pak.
Sik, saiki tak jak jagongan dulu ae. Nggih, ngatomik. Ayo, oke. Pripun ditabuhi Madangkara bingung mboten? Ndredeg lho Pak saestu. Mergo sekarane dereng apal to. Nggih. Lah carane men apal, Pripun? sing rodok kerep melu aku ya. Niku Nggih. carane nggih. Kapan-kapan mengke lek niku kula teng Solo kula tak dolan teng griyane jenengan. Estu nggih. Mangki yen dolan nggen kula dipasne pas bukesi teng kantor mawon dadi. Berarti kula ngubungi sinten niki? Biasane kan kula WA-ane kalih Bu Kesi to. Ngubungi Larso mawon. Nggih. Nun sewu jenengan mangke ngantos sak telase limbukan to. Napa mung ngarep tok ngenten? Ngajeng tok. Bar niki terus kondur. Oh, berarti sak lagungkas bar niku jenengan saged kondur, nggih. Bapak. Nggih, siap. Sembah nuwun. Niku Brahma Kesawan niku anak kula. Niki? Nggih, pun teng pondok niku Mbak Silvi. Nggih. Niki teng pondok. Nggih. Niki pas teng griya ngoten. Mboten dipun antar kalian Pak Jainul selaku guru pondok Nggih. untuk melihat Bapak Nyandalang supaya tidak terputus untuk mencintai budaya wayang. Ngoten niku. Nggih. Luar biasa. Nggih. Muga-muga apa sing dadi cita-citamu kasembatan ya Le ya. Amin. Dadi anak sing soleh, Amin. berbakti kepada kedua orang tua. Ah. Amin. Muga-muga ora entuk ibu anyar ya Le ya. Ngoten niku doane jenengan iki. Loh, raya ape to, Mbak? Ape to dong aku? Muga-muga ora entuk bojo apa jenenge ibu anyar lah ya ape to. Tapi jenengan ket mau sing dibahas monggo niku, berarti enten pandangan mesti niki. Eh? Eh? Lah pancen sak umur kula niku pandangan hidup. Mung dipandang tok wis hidup, ngoten nggih. Ngoten niku. Ngoten. Nggih. Dalem Bu. Nyuwun sewu Pak Yoyo. Pripun? Iki gandeng Dik Silvi bar iki arep medun to. Ning aku kudu buka lan jujur bahwa kehadiran Silvi Kumalasari malam hari ini. Kumali Sarah. Ayo. Silvi Kumalasari hadir pada malam ini adalah atas permintaan Bu Kesi ketika di alun-alun Ponorogo. Eling ra? Aku matur karo Pak Bupati. Nggih. Pak Bupati jenengan temokne Pak Cahyo kali Silvi mesti jos geger gember. Ah iya. Nggih napa mboten Bapak Ibu? Nggih. Wah, iya toh? Bareng ketemu kula seneng, Mbak Silvi seneng ning sampean atine ketoke kok peteng. Ora, tenang bae. Aku Tenang, jujur Pak karo sampean. Yen aku iso nyenengke atimu, padha karo aku ki entuk swarga ngono lho Pak. Amin ya rabbal alamin. Saiki sebagai tanda bukti gandeng Dik Silvi saiki arep medun, awake kudu foto bertiga, kiwa tengen. Ayo. Kameramen siap? Kita foto, yo. Ayo. Saestu niki Bu. Ayo, sana kita. Wong loro tok aku rasa. Ora ben marem lho kenang-kenangan. Ayo dipoto Nadia ya kameramen. Diiringi, Cong. Diiringi. Iringane apa iki iringane apike? Kok malah tepuk sakinah pripun to Pak? Saya iringane sing cocok apa iki? Kedok ngorek yo. Kedok ngorek siap? Yo. Foto deh. Nyon sewu lho. Kawula nuwun sagung para lenggah kakung saha putri. Menika adicara pawiwahan ingkang benten kalian padatipun. Pak Yoyo hadap sini dong. Aku jane ora tau lho madhep penonton malah. Demi aku. Oh nggih, nggih. Aku mosok ngadeg. Duduk. Nggih, duduk, nggih. Lenggah mawon Pak. Duh, ya Allah. Gusti nyuwun ngapura. Nggih, pun. Iki permintaanku ya Pak. Iki ora permintaane Dik Silvi. Iki sebagai tanda bukti yen aku ki tresno banget karo sampean Pakmu. Aku ndak melu-melu pokoknya. Marai keronto-ronto. Pak kok kapelan ya Pak ya baju? Napa? Kok serasi warna bajunya? Aja omong ngono tak ambung pisan ora. Lah ngene iki aku dadi jarak ngono. Instruksi kok kene jan patut Pak Yoyo bojone loro, sumpah. Mboten, aneh-aneh mboten nggih. Pun, piye? Ya Allah. Gayane pripun? Hah? Ya dirangkul to. Ha piye? Kekalihe dirangkul to. Amin nggih. Tahu lah. Piye Pak Yoyo Ados ditamu? anake piyambak mawon. Ya, pun. Pun, nggih, matur nuwun, nggih. Niki namung pas seduluran Bapak Ibu, mboten mungkin nggih. Namung pas seduluran. Nggih, sembah nuwun Mbak Silvi Kumalasari.
dan semua penggemarnya matur sembah nuwun nyuwun ngapunten nggih Mbak. Sami-sami. Nggih, nggih, Kula nggih. salaman riyen Oh, mawon nggih, nggih. nggih, nggih, monggo nggih ndherekaken. Lah. Hah, Sembah nuwun nggih, Pak. Kaya dilukmen. Lah ya wis. Mugi-mugi saged panggih malih kalih jenengan. Janji ya. Janji nggih. Wis ditodong. Ayo nggih. Insyaallah Pak, sehat-sehat selalu. Nggih. Kalian Bu Kesi langgeng-langgeng Amin. sampai maut memisahkan. Amin. Ini mboten kesusu kula nggih. Nggih. Tungamu medeni lho. Tekan maut barang. Yo pokoknya sampai sok ngoten lho Pak. Nggih, sampai esuk. Matur sembah nuwun nggih Pak. Nggih, ndherekaken. Nggih, monggo assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tering doa penuh cinta dan kasih kepadamu. Mugi-mugi langgeng anggenipun bebrayan ngantos dalem pinaringan rahayu wilujeng.